Galon Mas Angga, galon. Lah kok wakur ngono kuwi piye? Cik, cik. Jungkir balik ya, sing tenanan. Ora tenanan bacok ceng urusan ora. Ah, dalah. Sungkem sik ning Gembong. Sungkem sik, Gembong ora enak ning ndi. Ayo. Mas, tarik Mas ngono. Lho. Ayo ning ndi? Ayo ning ndi? Ayo balik, Mas, ayo. Tabuan. Ayo nang tenanan.
apa? Lah nek ora aspal iki ndut kepruk ning cangkemmu ya kok. Kok iso wong urung apa-apa kok iso aspal iki lho. Piye to Gah iki Gah? Wiki ning kene iki tak bage bintang tamu lho wiki iki. Lah iya. Wiki iki ning kene binatang tamu. Bintang tamu kok. Bintang tamu. Bintang tamu. Duduk binatang to. Ngawur. Lah rupane kaya munyok. Oh iya. Terakhir iki anu bae. Kurang lah alah. Duh. Iya toh. Oh iya enggak, aku ngerti. Kowe engke sambat bengismu entek resik to. Ya wis kuwi. Iya. Kok Bocah nek temu rose ya ngene iki. ambune pesing. Ambune pesing. Ngabar. Pengen cawik pernah to. Ngawur. Berdiopoli anakku mau ning kono. Wow, diompoli anake. Diarak ol atat. Diarak ol atat. Anak kok laknat jare. Ayo baleri. Jen, kingke iki sing wedok kaya widodari. Sing lanang kaya munyuk. Sing lanang kaya renget. Kaya renget ya lho. Lha wong diedreki kok sing Iya. iki sing diedreki iki meneng opo lah lele gedhe. Wis. Lah. Tapuki pisan iki lho. Kok ganang apa sulit. lah ya ngapa? Le. Let gantem boto cengelmu iso. Lah, sing mbok matne iki lho apa? Kok anakmu nangis lho. Lah iya. Piye to? Anakmu nangis ki lho, mien. Masalah. Toh iki nek oleh ning ndi to? Lah genah ucul kok. Reok adek iki ke. Kok rene. Genti lungguh. Duduk. Lah, duduk manis. Duduk, yo. Gak enek dadung elek-elekan to, Lek. Tagin iki kabel dientek kok. Bahaya nek ra ditaleni. Lah yo, samarku nek grayah kok iso. Ayo gantian kowe. Kita kene.
mider ae berarti kok iso. Wong ki kancane anu ki mider ae. Kon lungguh angel ram. Aja lugo kono, aja lugo kono. Ora. Ngawur, rek. Engko mantene sawanen oleh-oleh kok iso. Lungguh kono. Wes aja ya, Bu. Kalau kene lugo kene. Sewan kuwi Oh, ngasal. sewan iki. Lungguh meneng. Ha, Nah, lungguh. lungguh lho. Nah. Ha. Wes. Oh. Celuk Pak Lek e. Ada celuk bakung lho. Celuk bakung e. Ya. Niki. Oh iya. Ayo. Cos. Ada sing gede gak Bakung sah iki. samidi. Alah jenengan ki nopo ngono aku. Aku ki malah gak penak ding ngene iki, Dik. Kok ke Mbah buat lah yo buatan sah. Mbah ora sah ku buatan ngapun sah kok. lah repot mawon. Lah wong kuwi ngomong aja akeh-akeh Mbah, ini sing ngeneng sak ngono akeh. Lah iya. Kaya ngono ki gak matuk lho. Lah Aja akeh-akeh Mbah lah nyai iki Pak iki aja akeh-akeh lah ninggal nang sak. ning sak Kon ngetokne kabeh. bae. Maksud kula niku mboten sah setunggal. Lah. Tap apa cek kowe kabeh. Koe. Matur suwun lho Mbah Lil. Maksud Mbah Lil ndokmu iki kok iso. Sopo? Mbah Dul. Mbah. Mbah Marijan. Oh Mbah Kijan. Mbah Kijan. Nggih. Sik, weh, iki Kuwi. masalah. Tenan aku gak ro lho. Melu-melu tak tonyo pisan iku. Lungguh. Lungguh. Wayahe donga dhewe-dhewe iki. Kok iso? Pokoke Kono lungguh. kono wedhus mburi kono. Lho, kono ning mburi kono pawang. Makani dus maksudnya. Pawang ula kok iso. Pawang ulo terus. Iki ngarep. ngono bapake Mas Oh, alah, Tondi. Ngapunten lho. Ngapunten, Mbah. Sopo kae? Mbah Mijan. Mbah Mijan. Mbah. Rijan kupingku Oh. budek. Wah, cangkemmu sulaya iki ngono kuwi lho. Mbah Rijan. Koe Jan tenan. Mbah iki sik gerwaris sik waras. Lah Rijan. Iya iya aku ora budek. Tasih sehat. Heeh. Bapake Mas Tondi. Bapake Mas Tondi. Terus sapa? Mijan. Rijan. Kowe ngerti untu kuntek, gak iso R. Anu, untune kaya untu kelinci. Lah untu kok loro tok. Lha iki nek mamah kene, lah kene metu piye? Ya dicokotne kancane. Oh, dipamane. alah. Didongakne Mbak Rijan. Nggih. Mugi-mugi Mbah Rijan kalian keluarga besar Mbah Rijan diparingi seger waras. Amin. Yuswa ingkang panjang. Amin. Diberi kesehatan. Amin. Lan liya-liyane. Nih, Okeh iku kok ya. oke. Nek tak kabehne nganti sesuk-sesuk. Celenge nih di celenge. Lah. Leng celeng. Omahe mbok kon makan wedhus. Apa? Yo kan ben aduh-aduh lha iki Lah, bintang tamu kok ya apa ngerti to? Wong samene mbah niki go ngerti kuwi kon ndi. Kae Tuh merutu ini yo. merutu. Le enggak, angga, Angga Mas Le. Angga cah bagus. tak bagus. Rene. Ini lah. Rene. Lah, Yo, Jan. alah. Nek manis ngene Rupane masalah bagus Loh, Allah. Anu, mentolo ngeprok aku. Kok iso. Saiki ngene. Dikenalne kowe iki kondi, asalmu kono telatah ndi kan wong-wong kan urung ngerti to. Kowe iki ning kene iki dadi binatang tamu. Bintang Bintang tamu. tamu. Lah makane kuwi. Binatangnya pada kancane kewan. Iya iri-iri hae. Kok iso omong kok cepet-cepet kok iso. Nyapa? Lah untumu mang ngene kok. Kok iso. Dang donga didongakne. Untu nek tronyoan yo. Ayo. Aku cerutak. Iya. Ono. Aku sadar diri kok, Mas. Iya. Rada maju. Rada dipepetne. Terus piye? Rada adoh.
Kowe kok bar sing ngengge kowe mukok oleh-oleh kok. Walik. Tenanan, salam. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gitu. Tenanan. Ojo bar-bater ning kupingku. Ya, Ora tenanan. budek aku kompok. Tenanan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye to jan iki masalah? Bocah nek setengah 12 ngene iki lho. Kok sing tenanan. Warono sik. Bocah warai ngono kali. Aidone melonyoh lho. Nggih saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ngono lho carane. Pertama, Pertama ojo ganggu iki. nak ngotok aku iso aku. Anakku nek kono cilik iso. Piye? Wabarakatuh to? Iya. Iya, wabarakatuh. Walah, wis aku mah bingung ngene iki jenenge kok iso. Wis diterusne dhisik. Terusnya apa salto? Iya, salto Ya, sik. ya, ora no. Iki genti wito, bareng Oh, aku. genti iki? Yo. Yo, salto sak mudare. Piye? Aimu. Butuh boto ora? Kanca iya ora kon sebagai kancamu. Ayo to dilanjut iki. Sik, bubuk. Megele we yo besangi wong tuwek. Wowo. Kok ora kena curu keton iki to nggih? Ayo Mas. Nyapa? Kowe iki apa wae patut? Kowe iki tuwek iki amori wong tuwek. Kok iso? Lah, dalah. Koe. Ayo. Melu-melu hacok ngelemu. Dewi to. Adewe ning kene iki aja omong rada anu kasar-kasar. Adekku ditangkap Pak polisi.
Pak polisi Sugeng Sonten. Pak polisi. Nggih. Ya rokoke, Pak. Kok iso kuwi jaluk rokokne Pak polisi ya. Kowe ngono dikecek gedel cengelmu iso. Enggak, biasanya Pak polisi kene iki loman. Loman-loman ya. Lung. Iya kaya nggonku kae ya iya. Lah iya. Lung ngono. Heeh. Kaya iki barang kaya iya iki kok. Nek niki man kecrek mawon, Pak. Mboten napa-napa niki. Kenapa niki? Lah nek ora kancane sapa? Ngenenge kowe kok. Nah. Eh? Nah, ya dalan ta, iki lho, dadi Pak. kethek to. Mulai mere-mere. Iki ganti aku. Ya toh? Heeh. Kowe wis? Wis. Sapa? Iki. Iya. Ya iki neh. Mulya. Nesu. Mulya. Nesu kok iso. Mulya ngono. Ido nih raiku. Sabar. Inna woha masobirin. Sabar. Iya. Utang duit nyaur beras kayak dek bengi. Koyo engke to. Kayak ke. Yo. Ayo. Melok rene awasno ya. Awas. Melu rene tak tapuki kowe enggak. Kalau bone kerdus tak idolne aku. Anakmu turu aja mbok puk-puk. Lah, rene. Tanganmu iki lho. Tanganmu lho pesing no iso. Ampluk kok. Rene. Iso ngelus-ngelus mbok. Ah. Walah wit. Pengen nemu kondi ta wit. Yo me cucuran mobil nek. Kok iso masalah. Wiki iki ning kene. Wong ade iki sebagai ganoan iki teman semua. Yo Kabeh. terus turut pawon Kok terutus samar bojone kowe kok bojone. sanu engko ngutil. Kaya duwe-duwe ya. Lah yo, Rumasakmu aku ora pengen. ora pengen. Kok iso Wah, apa? Bunda, masalah Bunda. Ya ampun. Oh, ora ino coro keton Lah bunda. iya. Gon kula lek aku Masa. nyeluk ngono. Lah kok Bunda. Kok iso apa? Kok iso apa? Jenenge ngati wuk. Oh, alah, tak kira sapa kok iso. Iki jenenge apik, Sapa? Bunda. Bunda. Aku ya iya no, Apa? Mamah. Mama. Tak celukne mamahku ya. Kalih, tak satraksi aku.
Bocah kaya brem. Yo, Mamah. Pinggo mlakune piye Pinggo? Bang. Bang. Abang. Mlakune piye, Bang? Eh, Piye-piye? Ora ngono wong senenganmu kuwi iki kan jalukane kan sing sak ton to. Lah piye? Aduh, kowe kok oleh gede. Aku ora ngono wong pilihane kuwi sing gedene sak ton niku lho. masamu aku ora ingin. Oh, kowe ki rasah melu. Kowe ki ora rasah milik. Nyapa? Lho, timbangane kowe geblak. Ya, goblak pisan Aduh omongi kok sok. Iki lho tak cepak ya anak-anakku sing ayu-ayu iki lho. Milih sing ndi ngono kok ya. Gak mampu aku. Lho, lah anak kaya ngene iki kok timbangane geblak kok. Wis ta ora apa-apa, ora apa-apa. Ora ning ngono lho, Wit. Aku kan yo njaluk bunda. Ya. Gen wong-wong iki tepange bunda. Lah opo basa joget suarane kok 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 kok. Ora, kok iki mbok arakno padha kodhok napa piye kok sok. Lah ngempit kodhok no. Saiki ora. Saiki gak Peret. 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 Kok ya. Lah nek dhek iki kok iso kok. Kok. Oh, alah. Lah saiki ora ganti saiki. Peret. Lah ya. Peret. Wit, iki ngono jenenge bundaku iki. Ya. Bunda Dewi. Arek anak ki ra apa-apa. Ngene iki ora apa-apa nek. Heeh. Lah, alah. Loh. Lah. Yes. Ya iki lho, Wit. Jangan kok
Aku kok melok antri apa ora iki kok? Yo melu antri to, Aku Bu. melok antri sik ning kene sik aku. Dadah. Aku melok antri. Piye tapi? Ayo. Kowe melok ora ndi mangga? Dah kowe melok ora? Ora. Celun. Ya, panggah kene tak anteni. Terima kasih. Semoga cepat diberi momongan. Sehat bahagia selalu ya toh. Kowe Wis ora mbok lebokne apa-apa. ngono toh. Ya wis ngene iki wit. Aku tak lebokne ndi? Ora apa-apa. Ambil. Engke kok mbok titipne. Duit tok. Ya wis, genti kowe nya. Adewe iki wong sabar. Innallaha masobirin. Sabar. Wong nek sabar kuwi bakal rezeki lancar. Terus Mas Loh, ya loh. dhewe ampun. Pak sabar ndek mben ke bagul dodol es ya. Bakul es. Bakul es. Masalah. Ya ana arep no. Yus Bangkrut. ora apa-apa. Adewe iki gak apa-apa. Dodol es ke bangkrut ganti cilok. Wit, adewe gak apa-apa. Heeh. Wong yo dikeki. Iya, Penget. iya. Pokoknya penget. Nah. Apik banget. Iya, Pekli. Apik sekali. iya. Iku Wis pokoke yo ngono kuwi. Adewe Iya. ora dikeki apa-apa. Ya wis ora to, apa. tenang lah. Ibarate ki sing duwe Iya. manten ki sing Tenang, duwe ah. hajat ki rencange adewe. Koncone dhewe ya to Pak Koncone Polisi. dhewe. Iya Ora to? apa-apa. Oh. Tapi ya umpama, iki umpama lho. Piye, piye? Wong ya ora wong jati Ah, ah. dilungi, Iya. ora ngelungi adewe Heeh. kebacut. Banget tenan. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya aku ki mbiyen ngene wit tak critani. Piye-piye? Aku mbiyen ning reokan ning sawan Iya. ngono ya. Heeh. Ya adus karo Cah Mas loro, Tondi ki iya wong toh. loro. Sabun Maem ya wong loro. Sabun siji siji di wong ki loro. Just ora Jan. apa-apa lah. Ora apa-apa nek kowe tapi yo Umpama iki. iya umpama. Adewe ngentek arek ngenteni Umpama. umpamane lah ya. Umpamane iki Dadi kan ngene iki lho. umpama anu Nah, kan ngene iki nek umpamane. nah nek ngene iki yo Mas Yo adewe iki yo matur suwun. matur suwun. Dadi Mas Tondi iki tepo slirone iki Tepo slira. jan Yo ora apa-apa nominale kan Ora apa. limone kan